Aja nangis ae. Saben bengi nyawa Kene ngenteni arek mencolot rambut gleng kok. Kasih to. mencolot, ayo mencolot. Oke, ayo Kim, digleng Kim. Ngono lho tak warai. Iya iya. Kalah karo Iya, aku iya. jirine nom. Ndelok. Jirine apa sih deman kowe. Lah nyapa ora kuat mencolot. Ora ngono. Kowe nyolot kowe mak gredeg arep jeplok kita. Iya lah. Gak iso. Ora. Apa 750 ngono 300. Aja ngono to, kok sama aku nek dilongi kok. Ngono es bon 350 aku niki. Ya nama baca Asoy. apong karo. Yo. Nanti dhewe kowe nyah. Kowe ngrusak chemistry. Cek kok medal nih. Amoh. Wis tau. Karo Janur Wah. Anu aku kena colotane diarep suwenep gitu. lagi samene. Rodok gedhuk kok apa tipis ya? Kodok dienggang-enggang. Oh iya iya. Gitu. Monggo Yayi Diara. Piye iki? Yo paronan kok. Wah. Aku lebih plus. Ora kulino paron aku. Caki kon medone rasa munggah Mas, kon medone. Kebang abae abatan gunung Oh enak iki. Jan, oh enak nih. Nenek. Walah petok bledek. Iso mak perembu. ngene lho 1500 dik dinyang Lah iya. Ngono gaene ditilapi koyo ngono. Dah yo ora perkara ditilap Nyawa. ngenyange iki lho. Oh ngenyange. Seket iki lho, Mbok. Iya, Gak yo gak umum to. gak umum. Ayo dijak saiki. Duh. Iya tau saiki ndang mau yo. Aja njlontrokno wong to ke. Gak iso. Heeh. Pacita. Bagus. Peti dhewe aku. Suwese gilani. Suwese gilani. So, ki lho, parai tanganmu tolong dikondisikan. Tangannya potolan air iki. Tangannya dikondisikan. Kondisikan. Nah, Kone aja dipedhot. Kenapa? Ora apik, kone aja dipedhot. kok iso kalah ya. Kalau dipacut lagi paling penak kok Lah. kondisikan. Panas.
udan panas aling-aling tapi kena Delondonge wong Ponorogo lho. ayo Ora ndelomok. Minggir, awas sampai satu. Hop. Hop. Wong aku arep cukup banyu kok. Wah, patah ya. Wong aku arep cukup banyu kok. Wah. Ah, Ah, ah. What's up? Akala. Koprol ngono kowe. Wes iki sajane bagiane wong kuwi lho. Ya. Ya. Kowe koprol. Tambah 50. Wes. Nek bareng iki bagiane Mas Santo to Yo, jene. Sok kampret. wong wedok tak didlang ngono iki. Ya, Mas Udi to. Ayo. Aja Rokim aku timbang Rokim malah muleh aku. Lah iya. Gak iso. Aku 48 iki mbokon barong. Masa 48? 48. Jere pesta siji mama gak iso. Jenis Iya. aku. Ki katon sekedhik gak nih Kak? Latihan wadon sarapto Caping gunung. Nyapa? Kok menggeh-menggeh? Aduh. Kowe iki sinden apa tuh ya ngemplok ning kono. Kesel lho aku. Oh kesel lah. Wes ya. Ndang turu Gak usah diterusno ya. terus lah. Ya, Apa ki? caping gunung no. Nah. Sing badhe nderek nayem monggo lho nggih, minggah langsung. Enten sampure nggih. Bintang samudra nyampur sari.
Wadara. Ning saiki ana ngendi jarene bos Jarene mos mangan turutan sing dikadang kampung. Riki yang harus rada klebon saiki sing ngono ya, Jan. Pak Bambang tuku gedang, gedang itu. Kudune nek tanggapan 3 sak goder.